pun lakune lekas lagi poleng gitu kadung-kadung kamu mangun manahari ayo no banget golong dumulung manahku Titi Sundo kakak ngarang Titi Yoni kapatmu mongso wayahewo semadya biar lintangin gego Raras tumangnya rasa masung sugireng ngesti Bengawan Sira
Potan kinocok ingin sami diwandha yudha. Ing mangke ana candhaing carita nggih. Para panakawan ingkang wis singal sami guyon gegojegan. Sarawi hamidhanetaken gendingan sinom rujak jeruk. Kakung putri engkel-engkelan. Suwangga bedhog ndrandang ngentang buakne tole tekan dani
Alhamdulillahirabbil alamin. Petruk sampun kepareng sowan ngabiyang para Nenggo para kadang pagiyuban Bagong Grup saking Klaten. Sak gamelane sak rijine sound system saka SGS alhamdulillah. Panjenenganipun Pak Kadam manggenipun hajatan menika dipun tenani kok saestu niki. Di kalang pinten-pinten wulan nggih ta. Nyata lamun menawi Petruk nuju metro wonten pundi kemawon Bapak Kadam menika tansah monitor. Matur nuwun Pak Kadam. Nggih tepang Gladiwana ugi dhateng warga masyarakat ing Senauri Tuban mriki. Alhamdulillah. Bener jare wong akeh nek Kyai Senauri iki kyai sing budaya tenan. Pandemen wayang kathah. Wayang modern ya gelem, wayang klasik ya gelem, tanpa dagelan ya gelem, nganggo dagelan ya gelem. Oh. Ku jenenge iso ngregani lan iso ngejeni marang pakliran wayang. Alhamdulillah. Tobat. Nggih wong jaragan pun Petruk menika sewanten Senauri nggih nembe dalu menika nembe enjang menika. Ambo bilih kathah kita kituling basa. Kathah kitaling basa kula nyuwun pangapunten, kathah tindak tanduring kirang kerep nyuwun duka. Wong nyatane menawi dipun padosi ingkang sayekti nggih to. Dalang sak pengeramite niku duwe beban moral. Merga napa? Kalange negarane dhewe iki wis kelangan subasita lan tata krama. Budaya sing adiluhung wayang iki duwe kewajiban moral sing ora enteng yaiku melu njejeke budaya kautaman mau supaya ngadeg jejeg ing bumi Jawa dadi tuladha sanuswantara dadi patuladan ing bab gegulang ngreh adab lan moralitas. Lho niku jane jalan niku wajibane abot. Nek ning golek gayeng niku pun Petruk namung nderek ingkang dados kersanipun si pengundang. Lho niku kula niku diwene musik nggih oke, dangdutan ten omah niku kula nggih seneng nek dangdutan. Lho niku campur sari nggih oke, wadene Bapak Sukadam ngresakaken kula pengen wayangan supados jaman dulu menika saged asr ten manah. Oh nggih, sendika dawuh lho, manut mawon. Wong manut iki penak iya to, Jan? Penak. Ibu ya nggih semanut ya. Enak. Mriku ngoten. Donga kula puji kula. Mboten kendhang anggenipun ndongaaken Bapak Sukadam sak braya tansah mangke yuwana ing sambikala. Cinaketna ing ganjaran Gusti bejo donya bejo nganggeran amin Allahumma. Amin. Pandhut dhateng ingkang dipun nikahaken utawi dipun unduh anak kula Muhammad Elit Sutyono kaliyan anak kula Putri Wulandari. Wah, jan. Mandene ya nyenengke. Ayo wong putra ragil saka Pak Mukadam kok mulo ya. Sembadani tenang karo ngluwaripun agi. Wis Mas Elit karo Mbak Wulan rasa suwe-suwe. Gendang entuk tanjuling katesan juling golek kencana kang bisa tata jalma. Duwe anak lanang kena wedok kena rasa nulak. Sing penting gandhi putu. Pak Mukadam ben remen ngomong putu. Wah, tenan. Kapan ya iso ngrabeke kaya Pak Mukadam. Nah. Anak ora rabi jero mingsat-mingsat sok Pak 2030. Kuwi to ya. Cik pengen seneng. Oke, aku ora maksa nyang anak. Betul lho bocah bodho sih ya itu. Yang dari boleh kantor kerja terus berikan rumah ini cah nyang dia. Karena mutakan bojoku ya muni bapak nih dia jam isi ya lagi mulai. Anaknya bilang ini kok cerewet. Aku terus diam 1000 bahasa. Jangan nangke. Nggih ngaten iki gojekan modele Bagong Grup kata lepan ngapunten nggih Lur.
Abang yo derek ajar lagi kok. Saurane tambah pengalaman. Iso tepung Pak Pur Sepuh kepanggih malih Mas Ran, Mas Karno. Kepanggih Bu Sumi, matur nuwun Bu. Bu Sumi iki kono nang grene wayang jalan trah saka Mbah Anom Surata iki mesti ora lali kepareng mirsani. Matur nuwun nggih Bu. Pun lemah keles. Gusti Allah yang paling males. Moci. Ya cek suara ya. Nek mit dede ya. Sindene pitu piye. Dawe Pak Kadang mengke sindene nempun cekak. Oh, mboten kula tambahi tenang mawon. Kene kare sindene ku nembe seneng-senenge. Seneng ngrungokke suarane maksudnya ngono lho. Kunjurane dorong-dorong. Mereka anak-anakku dan adik-adikku. Tidak ada hubungan sama sekali. Oh terus fokus dia kocok deh. Terus hilangan nesu apa kuwi? Moci tidak lagi J kan lu ya. Moci Monamci Nama Raluma kita di sini ada menurut ini ada kayu mati kapan ya bareng Bawi dan Wara kok yakannya bergairah. Roma rolu Roma roci ya. Roma rolu Roma roci. Nam. Ini jenenge nek jaman aku kuliah ning isi ra lulus kae ya ngono ya. Cek suara. Dosenku Bu Muria. Tenang. Malu roci malu ro. Malu ma. Roma nama luro ya tak Roma Roma nama luro Roma nama luro ayo pergi maci nam ya sing kasih larang gono kok tulis saut balungan sama iso berarti sampean brilian sindian sing hebat Roma nama Roma itu tiba kita anu kendang Mas Anggi dibalik klok ngono ya ayo siji loro telu se nah sumpah Roma ya. Si satu ya. Roma ya.
Lintang Asmara. Nggih. Niki eksperimen nggih, Cok. Dadi lagu lawas ya penting. Supaya awake dhewe iki ora kelangan lancang. Kedatos maku nyawang selendang biru. Jayanti, ayo Bu. Ayo Bu. Nah sing nyeluk, ayo Bu aku ora patek patut ya. Coba ngempul ayo. Ayo Bu. Ayo Bu ya. Ayo Bu ya. Rasa macam ni sing ning omah nesu. Macam iki wong contoh nyeluk macake. Ojo salah tompo ta. Iki mung anu jeluk-jeluk ngono kan macam. Tiba sore. Wah, santai banget lho. Ayo Pak, ayo. Kan wong ganggu terang wae, aman-aman. Penak. Digebok sak kuncine. Digebok sak kuncine iki padha bae. Penak. Selendang biru, selendang biru, jenenge ning taruh ki kegojekan ngoten niku lumrah ya ta Cok. Koyo malah arep terus do tenanan ya gak lah. Aja sok kanca mangan kanca ngano. Gak boleh. Nano. Para kakung, para kanca parawit bareng jiro lu ya. Yang besok. Rasul aja. Iya, Mbak. Dandang kentang tanya sambal lontang. Supaya
Gendut galuh. Mas Biki mau tanya sama dirimu. Iya, gimana Mas? Iya. Senang. Ini. Gimana Mas? Umurku sudah. Oh, masih sudah. Anu lagu masuk ber niku ning reta sinten, Nduk? Kira satu? Aduh ya. Anu serata. Sesuk dicatet iki. Oke. Apa-apa. Bocah saiki ra dong cerita iki ora masalah. Sesuk beli ngaten nggih, Nduk. Dadi nek nembange niku saged-saged digoleki pangritane sapa. Mosok masuk ke sing cerita rinto. Mas Beke dari ngandani. Wah, oke. Bisa Pak Selepun. Mangkara balik jungkir akeh korban kekerasan. Relai mesake sing anak ini. Bumija, sampean sakit nyupir. Boten ngoten. Tenane lho. Sing jujur, sampean nyupir. Sakit. Pun duwe SIM. Kula. Pun duwe SIM. Sampun. Ngerti rambu-rambu lalu lintas. Lampu abang hijau kuning ngerti. Nah, nek lampu pas murut abang niku tandane berhenti. Nek hijau, Ijo jalan terus. nek kuning. Hati-hati. Jadi nek abang iki mandek ya, Bu. Aja mandek kok nekat iki gak boleh. Gak parah. Nah, mbok karep mucak. Abang mandek to. Terus ya Bu, ayo disambut ki mau terus ya. Udah ya Ringo tata ringo ayo nganu nganu masa Bagong, ya tau ke Mas Pedro. Dadi manten ki nyenengke ning aja seneng dadi manten. Jadi selawase urip dilakoni pisan diandemi nganti sak kukuting jagat. Ya. Bersyukur dadi wong tuwa nek sampun wasibane iki kali suka mangun sukane driya dumake nyang anak putu. Umrayah pragah lan berkah amin Allahumma amin kagem Pak Mukadam nggih. Aku yang main seneng. Digelar pagelaran wayang sewengi atas dasar iki papan nanggonan ya bawira, nggone ya penak, ya. San tanpa sisteme ya engkeng, ya. Kaya kudu wong ditunggoni bojone ora enteng iki ya. Iso ge enjuk mesti ae. Kalau mulai isya lah bermain saya main ke bermain. Aku tak nyuwun gungan lelagon sing jumbo karo kahanan iki dengan terpaksa tak disik-isik saking para kadang SBA nggih. Ugi saking Pak Pur Cepu nyuwun lagu Langgam Rengu ingkang nambang Bu Wida. Nggih. Nggih Mbak Wida. Jumeneng wonten giring kula menika. Pluk pluk.
Wija monggo bawanipun kula burungaken panjenengan badhe do menapa? Iya. Kenapa? Monggo. Ngambil gini ali-ali nggih kenging napa saremene panjenengan napa? Ah iya. Ora nulak ya terus oh kiai ngono ki ngaturke lagu kowe ora ana sing ditulak kabeh ditampa. Iya. Mungkin nek damel remenipun Pak Pur sepuh ajeng dibetani kopi 20 kilo. Aduh. Oke teman. Ya. Monggo sepatanipun Bu Wija, yuk. Kajawi rengu menika badhe kula kinakaken Mas Pura Cepu nggih kula kinakaken dumateng Mas Damar Sasongko ingkang gedhe. Ugi Mas Budi Komar lan ugi Mas Eka Sinung ingkang tasih monitor saha ngendhaleni wontenipun YouTuber ingkang sampun mirsani. Monggo. Numpak perahu, ya, numpak wulu, iya, numpak ibu, iya, rai, rano, Langgam cara Solo rengu kaya apa? Garapane. Ah, yuk.
Matur nuwun Bu Wida sampun ngaturaken langgam rengu.